Keraton Surakarta Hadiningrat atau Keraton Solo menyelenggarakan pagelaran wayang kulit dalam rangka Ruatan 2026 dengan menghadirkan Dalang Nyi Dalang Rumiati, Kamis, 25 Juni 2026, di Sasana Sewaka Siti Hinggil Keraton Surakarta. Dalang bernama lengkap Nyi Dalang Rumiati Anjang Mas Kenyewur Sito, merupakan salah satu maestro sekaligus segelintir dalang perempuan legendaris di Indonesia. Ia sangat dihormati karena kepiawaiannya dan dedikasinya yang panjang dalam melestarikan seni pedalangan. Sebelum menjadi maestro dalang yang tersohor, beliau adalah mantan penyiar dan pegawai senior di RRI Jakarta yang sudah aktif sejak era 1970-an. Dalam dunia pewayangan, Nyi Rumiati diakui memiliki keunggulan luar biasa dalam hal catur atau narasinya saat mendalang. Suaranya khas dan gaya bertuturnya seperti seorang ibu yang sedang menasihati, sehingga pesan-pesan moral dalam cerita tersampaikan dengan sangat apik. Selain mendalang secara umum, ia adalah satu dari sedikit dalang perempuan di Indonesia yang memiliki kemampuan mumpuni sebagai dalang ruat atau ritual pembersihan atau penolak bala. Lontong kathahipun. Inunturan wali kuatu taun angin lesus. Prakempong kanca wara tarik lan sadaya kegaman parandene ana daging dudu daging. Komo sarah sopyo lakang, soyo lakang, solowato dados cekeo oleh kang agengipun separoning jagat. Dewi Upaparwati garwa mila sareng tinilat ngemleng pengalaman tansah sumanteling panon gumaring ing gawa kasar tuwek plok ing barikat kering anggo beting gali manca jejantung. Dewi Upaparwati ingkang tansah omah-omahan mengkis samene
akeh jejer wis arep goro-goro. Anggere ora patet peloke limo resak-resek. Wis kasus. Imam Jagat Giri Pratika sampun ngestokaken dawuh Kaya Guru para dewa ingkang katanawa ingkang dipun pandhegani Bathara Indra. Ayo wong kuwi iki kamane sing gawe jagat diguturana ya ora. Sena marah-marah kang nika kula marah doyak. Lah kae apa botahe? Wonten ing Bale Marcukunda sinengguh tiyang ingkang gendak sikara badhe dipun rangsang kama salah katungkak cenela dawah kalengak kama salah. Dewane metu catur sandiaran amurwa ngerakoni jagat lerem jagat obat. Modele kaya gentong cilik. Wah kuwi. Tak koyak mlebu ing papan kene. Iki ana makhluk cahya sing ora ubah, ora berubah, ora wedi karo tekanku. Bareng rangsang aku ditungkak nganggo. Ora sepiro kemamane gundul ya disumrepet kowe apa kowe sapa gundul jagat yo sang hyang jagat pratingkah yo santri nendra yo sang hyang nilakanta yo sang hyang siwah buddha. Jenenge akeh men. Akeh no. Panguwasane ya akeh kok. Aku mau ditapake. Juga nganggo cenela. Cenela kuwi apa? Kasut. Jenenge kok angel. Kasut kuwi apa? Trumpah. Trumpah kuwi apa? Teklek. Teklek
lopo. Kecemplung kalen, timbang golek wong balen. Dewa kok pranyotan. Apa-apa kok ditekokke? Jarine wong ora ngerti iku tekon. Kok malah jenggoke. Aku arep kepengin sapa sing dadi sudarmaku. Bathara Guru jeneng kita kudu ngapalke ulun mau sapa bisike Sambyang Jagat Diri Pratinda. Sapa meneh? Sambyang Mayat Miring. Sapa meneh? Siwah Durja. Sapa meneh? Apake? Kabeh sing mbok apalke jenenge mau saya Sudarmamu. Wah! Seneng kepethuk apine kok. Sarene aku ya padha bangsane sing sandhangane apik-apik. Aku nyuwun sandhangan sing apik-apik Bapak Guru. Cah anyaran nunggu jaluk seragam. Wah, kuwi nyewa ya. Karo maksamu sandhangane dhewe. Wah, ora peduli kok aku njaluk kaya kancane. Yo kaya tak jangan. Yo paling tidak ya tak wisuda jenenge Pak Bey. Ampun. Padha kancane iki paling tidak ya Pangeran Haryo. Diwisuda Pak Bey gak teko lho. Yo. Kowe tak wisuda padha karo sedulurmu. Kowe dewane wektu abisi Sang Hyang Bathara Kala ya Sang Kala mati kasut ya diwaning wektu. Jenengku apik-apik Sang Hyang Bathara Kala diwaning wektu kala mati kasut. Omong jaluk pangan. Jika yati ngerogoh rempel. Berani semua pangan jaluk wong tuwa. Mandiri. Golek gayan. Kowe bangsa angkat junjung gedene sakmono iki mesti dosa. Kurang jaluk karo jiwa cempluk. Aku jaluk bapak-bapak dhewe. Yo kita jalmo sak jagat gedhe cilik tuwa nom kuwi pangan kabeh sing ora ngerti wektu sing nyepelekake wektu kuwi kabeh dadi panganmu lan ketambahan bocah pengaran-aran. Bocah pengaran-aran yo ana kejono kedini ana kejono
Pandhawa ipil-ipil Kendhawi Sarinti Saromba wis kok tak SMS nang kene kesuwen dicatet sitok-sitok zaman maju kok tak SMS wong tuwek apa iso ae ngajarmu musim wong sak jagat dadi pangane Bathara Kala yen ora ngerti wektu iki piye kuwi karepe piye sing kaya ngapa kuleku mangan gek kleru ini dewane wektu pamane kudune dina sekolah kudune mahasiswa sekolah ning ora sekolah ora metu sekolah jarene bola lah kok layangan jarene sekolah lah kok yang lah kuwi jenenge dadi pangane Bathara Kala dewane wektu ora tekan gone sekolahe ora lulus jarene bola lah kok ireng jarene sekolah lah kok mat wah dewa kok plesetan ae meneh ra dicekake ora mungkin yang ngopo karo bocah ngarang-ngarang nanging yen bocah mau mengarang-arang apa wae lan kabeh manungsa sing lali wektu yen diayomi dening manungsa sapa wae ora lanang ora wadon yen bisa maca titipan aksara sing tak paringake ana Bathara Kala kuwi dadi sesembahmu padha karo bapakmu nyoh tak titipi titipan sing ana anggamu Bathara Kala dadak dititipi barang aku nyuwun pamit Bapak nyuwun pamit Pak Dicemplung ya mangkat to tak sangone rajane laku muga-muga laku kono durga jekok pangan wah pangan tumpahi ayo mangel golek pangan ya Bathara Kala mangkat to sangone rajane laku Sitakan Animbalono ingkang putra ing utara segara inggih menika pun Bathara Wisnu menika wonten gara-gara ing kraton Surakarta Hadiningrat ing Surakarta jane Surakarta niku apa Solo niku to kraton Solo salah boten. Lah sampeyan niku kok durung pirsa. Surakarta Sura menika Asura menika darah luhur makhluk cahya. Adi becik karta tebih parang kok hadi. Hadine nyerat menika jagat. Sing tegese Surakarta hadine nyerat menika keratone para dewa ingkang luwih candranipun sedaya sami boten wonten sakala-kala tidem permanem lan sasat
lunggring saloka lan mapan ana ing swarga loka. Oh, ngaten. Dinas Sura niku wani antoi karo Pak Karto. Ya, wong tua kok ora kenal. Sebab wonten werdinipun ingkang sak manten menika. Nah, Surana daerah Sura jebul ingkang keraton wonten niku para dewata. Inggih, mila sinebut Kaku Bawana, Kaku Bawana. Oh, ngaten nggih. Keparipun kados pundi? Bathara Wisnu katimbalana gara-gara Surakarta hajenengan kula ngirimaken Bathara Wisnu lan para dewa watah Nangkara ambarang dados dalang paruwatan. Oh ngaten. Lah dewa ingkang dipun anu sinten mawon? Watah Nangkara nggih watah sapa? Lah gamelan wayang sound system saking pundi? Saking swarga loka. Saking swarga loka. Beto pesinggen mboten? Nggih beto sak kata-kataipun. Bingung ya arep sing arep bagi iki mau. Iki mangke midodari badhe kula kandhane para midodari Betari Arum Mayang Gagal Supraba Prabaseni Prabawati iki kowe mung tak paringi anu lho. Tak paringi pengestu lho. Sak para dewa-dewa aja ndagake ing kene ora ana apa-apa kang ana dudu. Bener ra? Kowe iki kontek nek pengestu ora. Ngerti? Ah, iki jan anu apa iki? Iki lho. Kaya mawon sampun main mekaten kula nuwun dipengestu tumuli badhe dhateng Keraton Surakarta atine nyerah. Ingkang wonten padusunan inggih menika pun astana si penuh astana si penuh dalam karungan sumawana para rombonganipun anampi rawuhipun para ingkang ledya nderek paruwatan.
mboten wonten wonten nika sedaya. Pun lenggah jejer-jejer. Nah, menika para putra-putra putri menika sedaya. Saking akeh wayang ngantek ora dicepaki dalan iki. Ampun semelang. Nika pun sami nderek sedaya. Inggih. Cacahipun pinten? Wonten 9 setunggal nggih. 92 apa 91? 9 setunggal. Lah ingkang marak menika sinten? Mboten ngerti. Mantekon iki nggih kula tekonane. Kok jenenge digawa iki ra ya dibakeke. Ora wedi nangke. Dalane ora sopan santun. Api-api eling-eling dia. Nggih. Kowe tak ngendi, Nduk? Nggih. Kula anak laris ragen. Jenengmu sapa? Nami kula Uni. Oh, jenenge Uni. Kanca kula kathah nika njaba 10. Kancamu 10 ya ayu kabeh. Ayu. Aku pesen siji sampeyan iku gaplek kendilan. Wis kuwek ngajak foto. Ora aku eta endro. Ya panjenengan ketunggule pangrawe enggih. Iya. Nggih jeneng duwe jeneng Kupur Ladi. Gawe aku nulis lan cowa-cowa, ana cowa rene cowa. Jenenge Pur Ladi. Purwa wiwitan di linuwe. Lah kuwi sing mburi kuwi sapa? Jenenge nami kula nyeneng Arum. Arum kok awake cilik. Nah, kula niki pokean gawean aja nyawang castinge. Ya, lah sampeyan ngerti kok gapan kula. Nyanyeh ono. Wis. Arum. Aja nyawang casting kula. Piye? Casing gede casing. Casing. Yes. Apa wis dilek? Lah kowe kirene bar napa? Kula nuwun diluwat kajenge laris kula sinden. Arum kuwi yo arep marake laris. Mboten. Kula niki nggih kangen kali panjenengan mawon. Nek laris niku wong dina 30 ning kula niku payu kula ngantek ping 45. Oh, ate ape men to rom. Lah mbokmu piye? Si sem-sem. Sem. Semprot kok sem-sem to Budi. Oh, semprot to. Apa ora pro. Wah, wis jan piturunan wong pinter. Pengen ujian kesarjanaan mereka aku yo diaturi. Ora kudu nganggo nek diruwat yo harus. Ning nek nganggo pasang susuk barang aku ora masang susuk. Ora nek kowe bayar 50 tak susuk 100 ngono ape. Ning kowe kudu ngudi kepinteran terus baumu sing enteng. Agek iso bubuk asmara kemane ra
jamak kejak latihan merah-merah jan kaya kae lho Mbak Ika kae tekan jagat ndi-ndi ora kemanduk kono pokoke dibantu rono bantu rene nggih kaya kaya Mbak Ika mun dadi kaya Mbak Ika tekamu kene kabeh kuwi etunen pira cakahe lan jawana metu kepengin awak dan tak ruwat supaya ilang popo sakale nggih popo sakale menika menapa tak dalam alungan kabeh ruwet unteng manungsa upamane golek gawean angel umpamane ndek bojo kadung terus umpamane kisruh-kisruh karo anak bojo karo sedulur lan apa wae ruwet sing ana jagat raya kuwi kabeh inenggo popo sakale bakal rinuwat kanthi sesaji mawarna-warna malah iki dirawuhake saka sedulur saka kraton Bedulu saka Bedulu Bali lan uga turuning Mahendrata sing kabeh ngomong sawah ana ing Karaton Surakarta dadine ratu nggih ngaten kula nggih tansah memuja jaya-jaya. Nah, iki nenten sakniki ndang ditata nggih wayange. Yo enggel. Jeneng kula niku ganti untuk Suropati nggak kapohong jenenge mati. Wis. Aja sembrana le. Untung niku pun kanjeng ayo metenggung, tumenggung. Wah metenggung karepe piye lho. Nah, kok senengane kok nyeleh-nyeleh di mau kayane. Dalam kejeduk samparaduk. Niki ambak dalang konten dalang lucu sampean belum ngertos ketut sing badudang kula niku. Muri badudang kula niki mengke ya kok marake. Kae. Para putra-putra kang padha diruwat ayo ngendika nggih. Dalam karunungan bakal ngruwat apa sakale jeneng kita. Mara midhangetnya yen wis tak ruwat sira bakal nemu Bagas waras slamet. Panjang umur kang migunani kang barokah. Tebih panggoda karencana caket kabegjan agung. Eling. Pangapunten Budiru menika mestipun wonten sangang dasa kali yaitu ingkang pandhati karwat wonten dalem punika
Bukti wonten keparipun nyunilah badhe muspataken satunggal buku satunggal ingkang kepareng badhe kawat. Monggo kawula ngaturaken. Angka setunggal Raden Ajeng Kus Dipurang Amelia Saputri dalam maju Ruat atau ruatan adalah tradisi upacara penyucian dalam budaya Jawa yang bertujuan untuk membebaskan atau melepaskan seseorang dari nasib buruk, kutukan, atau kesialan yang diyakini akan menimpanya. Tradisi ini umumnya diselenggarakan melalui pagelaran wayang kulit dengan lakon khusus, seperti Murwakala. Tujuannya adalah memohon keselamatan kepada Tuhan agar terhindar dari mara bahaya dan energi negatif. Tradisi ruatan 2026 Keraton Surakarta ini diikuti 91 peserta dari berbagai usia dan daerah. Prosesi ruatan ini dipimpin oleh Dalang Ruat, Nyi Dalang Rumiati Anjang Mas Kenyawursito. Dalam hal ini, dalam mementaskan wayang dengan lakon khusus Murwakala untuk menceritakan pembebasan manusia dari gangguan Batara Kala. Ada beberapa tahapan, diantaranya siraman. Siraman merupakan tahapan memandikan peserta dengan air kembang dan doa sebagai simbol pembersihan diri. Dengan salah satu Riyana Rahayu, Fitriana, Sigiati, Joho Cahaya, Mutiara Dewa. Pohon selangat waktu di sampai di masyarakat pohon selangat kita sangat panas sabut kebenaran sangat dosa kali yang dengan kata yang berdosa pada dosa bilangan tapi sisa lain berdosa ada pohon Rapane sak Bathara goyak-goyak ler paruatan. Jenenge dalang karungan ora bakal sulak.
kowe iso maca tulisan saran ning badanku, aku ngaku sejarno karo kowe. Bocah sakmene kae kuwi cacahe 92 tambah yoga-yoga pengrawit sing nonton kabeh. Kuwi dadi pengayonanmu. Aku ora bakal gawe. Anggere kowe iso maca. Watuk iki dijikeki minuman sing ora manis-manis. Wis kala eling-eling tak waca tulisan pangkono saliramu eling. Sastra kang eneng bathuk kala jenenge sastra Bina Dadi rungokno kala sinebut wastra caraka
aja dopo loro sapodo. Kene loro-loro tak dusi kowe ben seger semuanya. Iya wong nek ing hari genas Agus baru suci kang nganti saka panguasane Gusti kang maha suci amucen badan sanane para suci lae suci batin para Agus baru penguripan wong sak jagat para diwaning wektu ndawuripi Agus baru derajat Agus baru sukaan Agus baru nopo digawe tombo tombo tawan awis sakersani kang murejat Bopo dalam arungan kabeh sak putra-putramu sing buat ana ing Siti Inggil Kraton Surakarta adinengat aku ora bakal ganggu wis tak timbang mergo aku sing gawa timbangan lan ukurane wektu kuwi padha panutuping umur uga buka umur yen dinane tambah kuwi umure suda nek kabeh tak tambahi men Bagas waras slamet panjang umur kang gunane kang barokah tebih pambudha pangrecana saged kabejananku sing durung entuk pacar dan entuk pacar sing durung begayan dan entuk gawean sing lara ndang mari sing diutang ndang iso nyalur. Nek anu apa kuwi nek wis nyaut lho rezeki nyokek tak ndang garang arungan lho. Promosi Bathara aku wis didusi kok. Aku njaluk pamit tak bali ning omahku. Ning barane kuwi gawenan kabeh. Aja ana sing mbok tinggalno Kraton Surakarta kene sing saka ngisor kae wis tak kei sajen kae kono. Sing ana gawanan sing ora ana gawanan sing ana gawanan sing ora ana aja takok kabeh gawanan para bujingah kabeh.